Yung mengser dutaning sang Naranata tetaping Pawando tumanduk sayun mangarsa tumanduk sayun mangarsa kalono kang kuciwa raras kurma seping kriya Miwang Sukmono ingkang Litumbaur langgis nedatan awan mangkita Koko Prabu kula kaliyan pendhidhika dereng ngantos lengser sang panggawe menika malah wonten tamu kamangka ing rayi boten panggih bilih menika rawuhipun Kakang Semar ipun Kakang Bajranaya jagat dewa Bathara ya saiki prayogane dingendikani apa to uga wigatine Kakang Semar iku tedhak ana kraton Ndorowati kasinggihan Prabu mengkoto Kakang Semar sakwise mbuh kanthi prayoga Kakang Semar padha kanthi Basuki bleget tukut sak crita wel Yedak dia dikroyok wong loro kok ora bener-bener nek cara putuku yo pancen angel sis gawe ngesoni Semar wis kondang angel anggone Semar apik muga ki ramuni nah kaya apik gonku kok ngene nah awet nampi pangestu dalem sinuwun bilih sowan kula menika mangke